Jiblu. Katuraken bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah sugeng dalu, sugeng pepanggihan kalian campur sari ABG Music ingkang mijil saking Telaga Wungu, Kecamatan Japah, Kabupaten Blora Mustika ingkang dipun sesepuhi kalian Nimas Vika Floriska. Ugi ngaturaken puji syukur dhateng ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Punapa kita sedaya pikantuk kerahmatan ugi keselamatan ugi saged makempal wonten dalemipun Bapa Juwari dalah Ibu Rasmini kanthi malakramakaken putranipun Mbak Putri Anggraini dalah Mas Yuki Shinmori. Ugi ngaturaken puji syukur konjuk dumateng junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita tenggo-tenggo syafaatipun ing dinten yaumil kiamah. Amin amin ya rabbal alamin. Ingkang kula hormati sepindah Bapak Kepala Desa ugi seprangkatipun, para sesepuh bini sepuh, para alim, para ulama, para kiai, para pangembate praja satriyane negari. Ugi ingkang kula hormati sedaya warga masyarakat Dukuh Karangori, Desa Mbogem, Kecamatan Japah, Kabupaten Blora Mustika. Dalu punika sesarengan kalian ABG Nyampur Sari tinampi sampur kinurmatan wonten dalemipun Bapa Juwari dalah Ibu Rasmini kanthi aneteping darmaning sepuh malakramakaken putrane Mbak Putri Anggraini dalah Mas Yuki Shinmori. Mugi temanten kekalih dadosa keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah atut runtut kanthi tumekaning pati upuh bakuh nanggal waringin. Amin amin ya rabbal alamin. Dalu punika ABG Nyampur Sari kasengkuyung kalian Riana Audio ugi didokumentasi kalian Moh Vision badhe pareng lelipur kunjuk dumateng para tamu undangan kakung Sumawana Putri sugeng lelenggahan kanthi mardu mardikaning penggalih sugeng angrapi pasugatan ingkang sampun sumadya lan amidhangetaken ABG Nyampur Sari. Monggo kula aturi jengkaripun all artis ABG Nyampur Sari. Kita goyang bareng bersama ABG Nyampur Sari. Mas Yuki takon goyang. Mister, yo goyang Mister.
aku. Sepi rasane waktu biyen ucul dhewe ngango terus eling kancane jaman semono yen dolan rame-rame guyu merukun seneng atine ayo Dik. Rasa sapipi durung putus tangi rasa kangen wis bisa mati. Wis lali sliramu ndek samono yen dolan karo aku pancen wis suwe ra tau ketemu wis sak mestine lali aku mas mumpung saiki ketemu jogetan tetempangan karo aku dadi yo tombo kangenku kangenmu bali eling nalika iku sepi rasane waktu biyen ucul dhewe langet terus eling kancane jaman semono yen dolan rame-rame guyu rukun seneng atine ayo Dik. mas delang ali ajik boleh kanggo tambah kangen iki prasasat mimpi durung butuh tangi rasa kangen wis bisa mari prasasat mimpi durung butuh tangi rasa kangen wis bisa mari. Matur sembah nuwun wonten suwanipun al artis saking ABG Nyampur Sari.